Wes ngeblur gambare wong Surabaya ngadohan. Ini orangnya masih belum siap untuk dandan ya, masa tuwirnya masih tenguk-tenguk, hanya waktu masih panjang. Timbok-mbokan, mboknya apa? Mboknya jaran. Mboknya jaran. Ini bapaknya jaran. Sing di? Ya iku. Sing nulis iki? Nulis iku. Gawa peti, tak kok jangan sing pedes. Maru tak kok nyampur ya. Kedai sehat, ini. Kurang ajar. Nah ini ada yang, weh mau welet rek. Nek lungo bojo bombo ngono. Sing Joko wis gak Joko lek. Bibir merah mereka yang selalu nyanyi rek. Allah walah iki koyo lek ndek lodro iki kok lakone koyo manusia beranak kucing. Manusia beranak kucing lek iki. Loh, ana sing seneng brondong. Ana sing seneng brondong. Jane iki brondong endul. Endul jane brondong. Mbak Elo sama Mbak Angel iki suka sama brondong, Lur. Pak Ina. Bandar dadu Pak Eswedo. Lek silo jan kaya bandar dadu. Lah ya ngono tempo ben kaya sinden. Sengko om. Sinden ngobong boto. Bandar dadu.
dandan airnya tahu. Kocok. Kocok. Iya. Acara sesat.
percaya, kali kamu percaya. Lo, ojo dek kono. Lo sembrono arek iku. Dulu menjeng ditaleni. Kasus ya. Thank you.